Halo guys, piye kabare? Apik, piye kabarmu? Alhamdulillah apik. Oh iya, ono tugas? Saiki ra ono tugas. Oh alah, ya wis wun. Saatnya jam pertama dimulai. It's time to begin the first lesson. Nia, iki piro hasile? Loh, buat ngertos kula Bu. Hehe. Saatnya istirahat. It's time to have break. Nih, kowe mau ditakoni karo Bu Putri nyapa kok ra iso jawab? Iya, aku ora ngerti. Awakmu ra belajar ta nih? Hehe, iya. Belajar nih. Rasa ngegame tok gaweanmu. Belajar ki penting ge masa depan awak dhewe. Luangke wektu ge belajar ning omah. Iya, Rul. Aku nek ning omah waktu entek gitu lan game. Daripada ngegame gur ngentekke wektu tok sing ra penting. Iya sih, tapi piye meneh? Aku males banget narep sinau. Nek awakmu males, tekan kapan wae ya bakal males. Kowe gelem ra lulus. Ayo sih, aku ya wedi. Neng kok aku ora lulus dari sekolah. Hirane kalian kok iso duwe semangat sinau. Aku wae saran ben reti piye carane ben aku duwe semangat sinau. Dadi ngene, sinau kuwi bertahap. Gawe piranan kuwi jan rada angel. Gawe biasake sinau nang omah tapi kowe kudu iso ngawali alon-alon. Piye carane? Jajal luangke wektu 5 menit, ngasih 10 menit gawe sinau. Pastekke kudu ra kudu iso buka buku dalam waktu 5 sampai 10 menit kuwi. Oh ngono. Tapi 5 tekan 10 menit kuwi wis iso gawe awak dhewe ngerti apa sing dipelajari. Kuwi kan kowe. Nek aku ora bakal paham nek maca buku 5 tekan 10 menit tok. Maksude kuwi gur gawe permulaan tok ge awakmu. Sinauke ge bertahap, penting konsisten lan wani ge sinau. Oh alah ngono. Engko tak jajale. Tenan yo, aja mung omong tok. Iya iya. Ya wis nek ngono. 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 넌 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대 Bagus nih, lanjutkan.
Iya. Sakbaline sekolah, Nia dadi mbiasakake awake sinau. Suwe-suwe Nia dadi sregep sinau lan iso jawab pitakonane gurune. Dalam berteman, awak dhewe iku kudu saling nasehati, saling bekerja sama dalam hal kebaikan, amarga aja nggur dadi kanca tok, sik teko pas lagi butuhe tok. Yo kanca sing ngancak. Aja pernah mandeg gawe sinau, amarga iku penting kanggo masa depanmu.